Halo guys, halo, jumpa lagi. Nganu, hiburan nih. Nggih. Sing menurutmu kaku apa? Kayu. Kayu. Nggih. Nah, kayaknya nih. Fokus nang iki. Bayangno iki saiki iki kayu ya. Kayu kan atos arene teko to. Nggih. Nah, saiki ngene. Rasakno iki perlahan, pelan-pelan tanganmu iki berasa atos, kaku kaya kayu wae ya. Nggih. Nah, engko aneh. Kowe berusaha untuk menekuk justru malah semakin kaku mergane kayu ya. Nah, dalam hitungan ketika engko kaku regane tekuk, paham ya? Satu, saiki kaku, dua lebih tambah kaku, tiga saiki kaku regane tekuk. Kowe berusaha menekuk justru malah semakin kaku. Wes, saiki dadi tekan kaku. Kaku-kaku. Kaku ora? Nggih. Kaku tenan? Nggih. Ya, kaku. Kayane mo. Ini tembak ini, ini ya kaku bisa ini. Ini kaku. Enggak. Kaku ternyata. Enggak. Ini. Menurut aku, serah kini, ini kaku. Enggak. Kaku. Kaku mah ya. Saya ini meremo. Meremo, bayangno, ini kita agak lem. Ripatmu tak kelem, lek kelem kan tak naik buka dong. Nah, saiki dalam hitungan ketika itu orang nanti buka paham ya? Siji, loro, telu. Saiki sudah bukaan tapi justru angel. Kelet orang nanti buka. Bukan. Kenapa? Betul. Nah, nanti? Bukan berusaha bukaan tapi orang kena. Abot, kelet. Nah, saiki kena buka normal. Aneh ora? Enggak. Kimo? Saiki ngene. Angka kesukaanmu angka piro? Sik iki normal. Nggih. Wis normal kabeh. 8. 8. Nggih. Angka 8. Nah, saiki ngene, bayangno nang ngarepmu iki nek papan tulis gek tulisen angka 8 ning kene. Bayangno nah, ini papan tulis ya. Nggih. Nah, 8. Nah, saiki angka 8 iki tak hapus. Wes berarti hapus kan mesti ilang to? Nggih. Ilange kan ora enak to? Nggih. Nah, saiki ngene. Ane engko dalam hitungan ketiga engko angka 8 niku lali, pokoke mergane ilang iki to. Nggih. Paham ya? Nggih. Nah, saiki 1 2 3 ilang. Aja saiki hitung-hitung 1 2 ngono. 1 2 3 4 5 6 7 9 10. Nah, bener ya, ya. Nggih. Bener ya? Nggih. Heh? Nggih. Kepalen ana pisan gak sel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Bener. Nggih. Hah? Nggih. Karena sing ilang apa? Nggih. Apa? 8. Nah, berarti kowe eling. Rada eling lah aku sehat. Yo. Tapi arep nyebutne abet ngono ya. Nggih. Eling nang kene eling tapi arep nyebutne angel ngono. Nggih. Nah, iki bare eling ya. Tapi ini mau tulisan nah gini bayangno nang ngarepmu iki nek papan tulis cek jenengmu tulisan anu muni muni teja m e m o sawo diwaca sawo memo. Nah, saiki bayangno iki tak busuk ya jenengmu iki tak busuk ya nggih dadi busuk kan ilang iki to. Tak hilang kan engkau malah kau rajut jeneng engkau iya gitu. Paham ya? Dalam hitungan ketiga engkau wes ora aruh jenengnya mereka wes dihapus gitu. Nah, paham ya? Siji loro telu lagi selali jenengnya semakin kau eling-eling bahwa justru malah semakin lali so jeneng tuto eh? Tuto jenengku sawa? Aku sawa aku? Maksimum. Oh, maksimum tau. Nggih. Jenengmu sapa? Suko. Semakin dilingi kok semakin lali. So jeneng. Suko. Suko. Nggih. Masa Suko. Kenal memo, Bro. Boten. Dilingi semakin dilingi kok semakin lali jenengmu. Saya kenal memo. Saya kini kok eling-eling semakin lali. Ora eling ya jenenge? Boten. Nah, saiki kabeh sugesti ilang hak normal. Jenengmu sapa? Memo. Memo. Gitu, ini ya. Saiki ngene wae. Hormat ya. Iki saiki bayangna iki aku ya. Nggih. Siji loro telu kaku wis. Kaku lho. Nggih. Kaku wae.
Siapa yo? Siapa kayak gue mau? Terus saya ini normal. Saya ini nih. Saya gue meremo. Kincolek gue berasa tak sentuh ini, tamu gak nong ini. Hmm. Tak sentuh ini, iki nang. Lah ora tak ora berasa tak sentuh aja kok ngene iki yo. Nggih. Pokoke intine lek tak demok ngene unggah no yo. Nggih. Nah, fokus yo. Fokus fokus karo tak demok iki yo. Nggih. Lek tak demok ngene engko yo lur sisan munggah biasa. Nggih. Tes. Tes. Nah, paham yo. Nggih. Fokus ayo fokus. Merem. Fokus. Lagi wes sampe juga sih hilang wes. Enggak, iya. Merasa tak tembak kan? Enggak. Soalnya enggak. Enggak. Tapi enggak eneng loh. Kue aku rasa tembak, kue bukan kue. Tapi salah yo kena salah orang. Aku juga kena. Tapi ini nih. Singkong lu gini nih lima. Ciro lu kelet. Atau kamu? Iya kelet. Saya ingin nih lurus. Saya ingin kaku. Mo? Saya ingin kue reso omong kaku. Mo? Mo? Saya ingin reso omong wes. Mo? Tidak. Reso omong tak? Tidak. Kaku. Kaku. Iya. Yeah. Kaku. Wes kabeh sugesti hilang. Saiki ngene. Kewan sing kok paling senengi kewan apa? Kucing. Kucing. Nggih. Nah. Saiki ngene. Iki karo boyo iki. Apa iki? Wedak ya. Nggih. Nah. Engko aneh dalam hitungan ketiga engko malah kucing. Yo. Tak dilihat ning kene sik. Dalam hitungan ketiga enggak mau pedangnya nih loh, kemarin kucing gue malah seneng yo, paham yo, 1, 2, 3 wes. Oh iya mau kucing, kucing, temen ora ya, enggak, ya temen ya biaya kesana nggak apa nih, nggak apa gue, enggak, tak cewek kucingnya kupingnya yo, enggak, ya lah karena kucing lah temen ora, terus lu seneng biaya mana saja kamu, nggak sih kok ngano, ini loh. Cuman tak api tau, kucingnya api tau. Nggak. Nah, sing kok wedeni apa? Kewan sing kok wedeni. Sing paling gue wedi, ngono. Kewan lah gue wedi, ngono. Sing gue rademen lah, gue rademen ora wedi, gue rademen. Kewan sing gue rademen apa? Kira-kira. Luweng. Eh? Luweng. Luweng cilik kaya ya? Nggih. Nah, saiki ngeten iki. Aneh engko dalam hitungan ketiga engko dadi luweng, paham ya? Nggih. 1, 2, 3. Nyawa. Nyawa te gua iki. Nyawa. Nyawa. Iki ge luweng apik ngene. Eh? Mo. Peti. Nggih. Peti tenan. Nggih. Tak kuai lah, no, yes, normal, yes, jadi kan, normal, yes, okay ya, semuanya saya ya, okay, thank you,